Kang, rene ya Kang. Redo mawara mangamura warahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula para panjuriting tarangga hesti memang dwaja kang kakiter kata ingkang waca lelayu sabit wah tadi cah iki ana wong gedhe dhuwur gagah pideksa godhek kok simbar jojo ating granteng otot bayune nyawang menteleng moh kedhep krek-krek untune biyo-biyo kukune sekilan dawane sowi sapa iki gereng nganti kaya suarane gunung Semeru sing erupsi Edya sowi Rata Sena ya Bima Sena. Wah. Mandang garba kekasating Gustiku Prabu. Baka ing Kacakra. Kuwi mburiku ya wong. Ndi? Mburimu ku ya wong. Wah nyepelekke kong. Awake dhewe dareki anggotane bon binatang kon. Wong nek sarwa dawa. Sikile dawa, irunge dawa, tangane dawa. Kuwi wong endi? Ketoke wong luar negeri. Benar aku dari negara Belanda. Saya datang ke Indonesia untuk bertamasya. Nanya nama saya Mr. Ambeien. Aduh, penyakit ya Tru? Apa iya? Ngalah. Ini penyakit gawe jeneng mbok sing apik. Sing mburi kuwi sapa? Takon karo aku. Ya, takono. Mulai kakek takon sing mburi kuwi sapa? Takon karo aku. Iya, takono. Nek mulek kaya ento to, Gong. Mbok ndang nyauri ngono ora. Gen tambah sedulur. Sedulur apa? Wong model kaya ngene delok ento. Model kaya ngene mesti ora bakal iso dadi dulur terus isone